Wah, iki Mas Fadli nggih rawuh niku nggih dalang. Terus kathah niki wae ketok kaya kathah ya. Kula ya dalang, Mas. Lho, Kula dalang Kiwidi. Ki Widianto. Kati yuping marut taman kira. Ah niki nggih nganu dirawuhi kalih kanca-kanca kula saking Jaban Rangkah niku nggih dalang-dalang muda. Nggih. Saking Solo nggih enten, saking Banyumas Solo, wonten. Mas. Nggih. Sinten, Mas? Mas Warih Jatinugroho ki saka ngendi? Ngawi. Ha, terus enten Mas Andika niku saking Banyumas. Banyumas. Nggih rawuh niki wau. Terus Mas Aldewan niku saking nanti Jawa Timur iki aku lali aku yen keduan. Ah, sing saking Banyuwangi nggih enten. Wah, niku do Mas apa mau Mas Barok. Nah, niku nggih do rawuh ngestreni le nunggoni Malang Mujur kula. Saking Wonosobo ki Nggih. kula wau satu bis, Mas. Satu bis. Alhamdulillah nggih. Saking Wonosobo wau ya nonton. Sinten? Wah, saking Wonosobo satu bis. Satu bis. Satu bis. Satu bis. Lah nggih. Nonton mriki wonten sanggrahan mriki. Tenane landi. Saestu ya ming supir karo kernet tok. Lha sing penting wak sak bis. Nek kok ngono kuwi ora njaluk dikepruk boto. Okta tampil ke depan. Oke. Nah, iki lho, iki. Okta tampil ke depan. Iya, Cok. Becak, becak. Saya mau tamasya keliling kota bersama lihat keramaian yang ada. Saya manggil dengan becak, mereka tak berguna. Becak, becak. Sampun, matur nuwun. Urung-urung nek iki sepot, Nok. Oh, Iki sepot. sepot. Oh iya. Wah, saiki halus, iso halus saiki, Mas. Soalnya mau linggo, Oh, nek iya. aku ngadeg ki aku halus, Mas. Oh, Salah. berarti Kowe nek ngadeg halus, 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 Mas. halus, halus. Kok bar kuwi nganti ra katon. Dadi. Ya moh aku tetap Oh, Kang iya. Mas. Ono apa ya iki? Iki waduh, digagah-gagah ya arep digagah ya tetep ngene anjuk iki. bagusi. Kang Mas, Ono apa ya iki? panjenengan teng pundi kemah wonten Kang Mas? Kula tansah ngantu-antu rawuhipun panjenengan. Lho, apa kowe ora ngerti, Pripun? Aku kuwi Kok malah kendel kemawon lho Kang Mas? Pripun ta panjenengan kun bisu napa pripun? aku Kuwi mergo saking wis bingung rasa diungkapkan dengan kata-kata. Oh ngono ya. Kuwi mergo saking tresnane karo kowe. Napa Kang Mas? wah, Napa panjenengan menika mboten kapal dumateng kula? jane yo kangen karo sliramu. Wah iki. Nanging atiku ki ora kena diapusi dia. Pripun? Bahwasannya Ora ana ketoprak kok bawasannya iki. ya Nyanyi. nyanyi Oh no. iya. Wayang. Tak ira arep main meneh malu karo Bu Sugeng. Boten. Wah, nek aku karo Bu Sugeng. Piye? Eyang. Eyang. Ojo ngamur. Ojo ngamur. Iki mau medun saka kene. Ya karo Bude Sugeng ya diajeng garwanipun Kakang. Iya bener. Sawetara suwi iki Ora ngono kuwi kok ya. Bude Sugeng itu sih semangat lho. Nggih. Bude Sugeng tasih Sugeng. Bener toh? Pun boten pun alit saniki. Ya. Nyanyi Ya, apa? lagune Friend? apa Okta? Apa? Ya. Bila wonten pamundutan Bapak Ibu. Dalam Gubuk Wah. astronot. Nah, gubuk astronot. astronot. Kae lho, Pak, saking Pak nganu mleh nggih, Pak Astronot. Pak Dungki Pak nggih. Dung Ding, Dung Pak Dungki. Sekeding, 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 kadung. sekedung. Pak Tak Dung Ding, Dung Pak Dungki. Sekeding, Wah, sekedung. wes. Oh iki Mateni kanca kok ngono ki kume pirang sasi ya. Nyuwun lagu Gembus Asmara. Hei. Wah,
Apa iki? Gubuk weh. Gubuk. Apa kok geseh? Kaya kae apa jenenge Talu Banyumasan kae piye kae? Apa? Wes. Iya nak, iya nak. Iya. Kurang saru. Iya nak, iya iya Iya. Ngagem bawon apa langsung Pak? Langsung mawon. Langsung mawon. Nah niki seneng sing langsung Pak ini kok Mas. Nggih. Rasa kesuwen pokoknya. Wah, Ayo Mas Vicky. wayo tak Ayo. oga. Gubuk asmara nggih, Pak. Monggo joget kalih kula, Pak. Joget. Iya, Joget. iya. Aduh, aduh, aduh. Iya. Oh, ah, oh, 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 oh. Ya, iya, iya, ya, iya, iya. Iya, iya, iya. Cokek, Kicau. Mas. Kicau. Kicau mania. Aku kelingan. Joget, joget. Kebak tulisan warna abang kandang asik Miso wa oe oe o. Gubuk asmara biyen andong tresno tanah beban talatan poklosa betabat ketangan asmara Kowe esok gubuk kae pelati topo-topo. liwe Yo yo yo. saiki Ora. Jarum-jarum 76. Oh, kok ana rokoke barang, Mas? Oh, iki suwuke iki apa? Endorse. Oh, ora ya ora di-endorse ya, Mas ya. Lho gelasan iki lho rokoke. Oh. Iya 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 iya. Aku kan orang ngerti gak ana bungkuse. Lho iki untuk kemaslahatan bersama. Oh iya. Catatan sakjroning ati tetan lutut Yo saya yo ha. ati Oe oe ao. Oe oe o. aku kowe dadi gareng marek golek Wah, yo yo. Apa Mas? Mekmu mati. Alon-alon to, no. Alon-alon. Alon-alon. Lah nek bandere kok ngene iki mau ngopo? Lho, Bola ijo. Nek iki mau iramane iki kepenak ngene iki ki. Ora iso ngopo? aku ra melu-melu. Kok aja ambles bumi. Lho, Piye? ambles piye? Terus ya ora? Terus sing aran catatan tak tek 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 tek. Yo, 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 yo.
Sik rame. Nek ngene iki dadi Dadi ngopo? ora ya dadi piye ya. Dadi nek nganu kaya- to. Catatan. Urung mangsane Salah catetan. ya. Iki Tekan apa? Iki golek joget ngene iki terus sampai tekan pas. Jenenge gubuk Ah. asmara. Ku biyen nate. oe oe ao. Tanah putih, pala tanah pokos. Ketapan, ketaman asmara. Gubuk kae nyimpen hati. Gubuk kae kebek cita. Wanci rapi nganti kakek tripta. Catatan sakjroning ati. Kapan luntur saya merana. Aku kowe ketigarwan. Wah oha. Wah oha. Yo yo. Gubuk asmara. Matur nuwun. Matur nuwun Okta. Sama-sama. Wah, Jan. Wah, Piye? Seneng aku. seneng aku ya seneng. Lek joget ki mau lho Jan iso. Piye? Wah, wis Jan. Iki mau nek joget ngono kuwi diteruske to tekan gilirane Bude Jiati tetep ngono kuwi joget. Oh, waduh, apa itu coba po? Dijajal. Pripun Bude? Ketegelen, ketegelen ya Nona. Nona Moni kon joget-joget jingkrak-jingkrak. Wis, makasih, Sampun, makasih. matur nuwun. Ya, Pripun Romo Kyai. Ah niki to saya enten setunggal meleh niki. Ya. Nah niki apike to. Ayo, Terus bareng. Dadi nembang apa manut nembange apa, mengko pas dangdute sak langgam. Piye? Iki lho, sak langgam mengko dangdute bareng lho. Wah. Sak langgam terus dangdute bareng. Ayo Nok, iki berarti tampil ke depan. Nah. Napa? Sesi deman. Nah, sesi deman. Sesi deman ning Gubuk Asmara. Piye? Bukas moro mau wis to? Sesi deman, Nok. Ya. Napa? Lewong ya? Oh, Nyidam Sari. Oh, Nyidam Sari, Nyidam Bapak Sari. Liwong kenapa to? Iso ya? Bisa, Nyidam Sari terus Liwong iso ya? Bisa. Iya. Engko dangdute Liwong, Siap. langgame Nyidam Sari. Nyidam Sari. Wah, cocok. cocok kok kanca-kanca Ciro lu tampil ke depan. Betul. Iya sih. Alah, alah, alah. Kalau gue sih iya. Ini dangdute, Iya. Liwung. Undangan Liwong ya. Sama Nyidam Sari Asmara. Lambe mah ben ngono iki Mas, kaya keong. Lek tunggu nanti Mas. Iki lak keonge. Omahe urung ngono kuwi gelem Ora omahe. ya. Oh, Mbak, Mbak. Kok terus muni Bude Sugeng. Iki sembrono. Wo, Weh. Sutres. Sutris. Sutres Nono anggere. ya. Dadi wiro swara. Kowe ya. Kowe oh. Matanya arep mencolot. Pindah saka ngandong. Jeneng ketran bocah kae. Yuk, Nyidam Sari. Apa sliramu sedih?